Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak, yang belakang sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur semanuwun wilujeng dalu iki Bapak kalian Ibu masyarakat Desa Sambikerep nggih. Nggih. Dan wilujeng dalu ugi Bapak RW, Balai RW, juga untuk Bapak-bapak panitia, juga untuk semua sabu warga yang di sini. Wilujeng dalu kula kalian konco-konco badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari semangka Kang Mas Parika Kusumani.
wilujeng dalu Mas. Nggih, wilujeng dalu ning menok Wulandari. Nggih, Kang Mas Sujana Pamungkas. Wonten 6 cacahipun Waranggono. Nggih, jangkep Mas nggih. Waduh aku seneng kostume kebaya ejri pokoke. Awas kowe tak tututi ben. Ijo. Nggih, kebaya ejring. Oh, nggih. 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 Aturaken juga nuwun kula sampun dumateng masyarakat Sambi Kerep. Sambi kerep. Dene punapa ngrawakaken malih Budi Wijaya saking Jombang. Jombang nggih. Mboten kadang-kadang matur yuk langsung kemawon Mas niki sampun minggah. Nggih niki wau wonten pamundutan umpama Mas. Umpama saking panjenengan Bapak panitia. Nggih. Nggih. Oke, Bapak niki nyuwunin apa Bapak? Manut. Mah, pakai manut dirimu nembang nopo langsung tak sawer. Pokoknya dikasih sing penak nggih Mas nggih. Oke, yo los. Oke, kalau mau sampun dipun kamu tenaga tayupan. Nggih. Dalune ludrukan. Nggih. Wonten acara campur sari napa? Nggih niki ugi wonten malih Mas. Nggih pripun? Gerajakan biasai Bapak sinten niku? Bapak Tulus. Nggih. Oh niki Mas nyuwune WT. Putih. Nik. Oh nggih. Yang mana dulu? Nggih, pundi rumiyin, monggo. Napa? Bapaknya napa Bapak? Manut. Wonten sing mriku lho, Bapak mriku. Pundi rumiyin, Mas? Umpama dulu, nggih monggo diurutkan.
Tembang umpama sudah lanjut napa niki? Heeh. Ning sanana disco. Umpama perumpamaan. Nggih. Nggih canekipun. Yuk pinagani pamurisan Bapak Tulus. Sinten Om Jono, Bapak Tulus? Nggih. Enggak dipun. Semoga Bapak Tulus. Requestnya Gerajakan Banyuwangi. Oke Mas Jamian yang diminta santri peko. Tumben dirimu. Geneng, maka yuk dibenarkani Bapak Tulus. Gerajakan Banyuwangi sikat bolo.
Anti galau. Masuk ya. Terima kasih bosku. Gandeng tangan yang pirang, beker pasisir bisik semayanan nangis janji urip sir-siran gandengan. Terima kasih gandeng asli Banyuwangi sir-siran gandengan gandeng asli Banyuwangi Wow. terima kasih. Gerajakan Banyuwangi versi ini digarap gaduh-gaduh. Ada dangdut, ada versi asli Banyuwangi. Beli kok. Langgeng. Gini niku wau Mas Jamiannya minta apa Mas? Santri pekok. Santri pekok. Wow wonten bayang goprak nadine nyidam jemblem. Nyidam jemblem. Mau ki wonten ing kayuan napa niku wau? WT. Warung tendo napa gerges? Oh. Wow WT kirangan nek digantos malih. Duka kula manut jenengan. Nggih monggo ayo terus yang mana dulu? Yuk monggo minangkani pamungkas Mas Jamian lho iki santri pekok Drewong Suwet. Terima kasih Mas Jamian. Juga semuanya sahabat Budi Wijaya dan seluruh warga Surabaya. Masuk. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Buat apa? Buat apa? Susah itu tak ada gunanya. Untuk tenor santri lulusan pondok isi berawal berdurung tahu kedemok mata rewangi sarangan yang wes songko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mata rewangi orang Supaya santri Aku
dapat videoan aja. Sudah. Satu tebang santri pekok request penjuru Mas Jamian penggemar setia banget nih nggih. Nggih. Ngaturaken semanungun ning penontonnya antusias banget. Nggih. Padet pokoknya wis. Alhamdulillah. Juga THJ Audio tadi kerja bareng kali Sinten Mas? Haji Pro Audio, terima kasih kerja bareng kali THJ Audio. Audio nggih Mas. Kultural Acting juga. Niki kula angsal amplop niki. Monggo. Pasukan Kopior Setro nyuwune gending Maha Cinta nggih lek saged dikantos mawon. Bayang goprak mau napa? Lambangan bayang goprak nyuwune napa mau ayo. Nyidam jeblem. Nah, monggo. Mesake didani niku gampil. Nggih niki gampil. Warung tendoe gampil. Nggih. Terus napa malih sing gampil? Ya udah lain-lain lah. Nggih, alhamdulillah no mugi-mugi diparingi sehat sedaya nggih. Dari LBBJ. Alhamdulillah Mas. LBBJ tugasnya ten daerah Malang. Malang. Mainnya siang malam. Nggih, Untuk- mantuk langsung mriko nggih. Kalau dapat bocoran sabu, insya Allah hadir juga besok niku rombongan. Walah nggih. Jangan wis pokoknya. Matur sembah nuwun. Grup sabu dapat bocoran keluarga. Yuk, monggo dilewung. Yuk, semangga. Nyidam jeblem. Nyidam jeblem. Dengan kembali Budi Wijaya loh Mas. Jeblem. Saya belum meja anget loh Mas. Apa ya sing dodol iki? Aku loh Mas. Lagi karebang to, Mas. Oh. Mahul banget pokoknya. Enak loh Mas. Yuk. Aku penasaran apa ya tenan dirimu tutulan jajan nyawang kowe sing edel tenan awas diwae jajanmu yo enak Mas, kowe pancen piru. oh bener kok ya Kari siji jenenge jeblem. Jeblem, jeblem super. Super, akeh wong padha ngiler. Jemblamku super, akeh wong padha ngiler. Budi Wijaya, Aisyah. wahoo pokoknya Oh, enak Mas. wah banget saiki me aku kepikiran sekapan iso nyicipi jembemu angel-angel sesambungan iso tak kangen sakurunge burung kaya wong sing medeng teluan aku iki sing nyidam jenengmu
ngidam jeblem tempat terakhir niku wau. Oh nggih. Oh niki satu lagu mawon nggih. Mas niki napa? Durasi waktu masalah nggih sampun dalu, acara kita sik kuwata. Napa Mas? Jogja istimewa nggih. Ya Jogja monggo. istimewa. Tempat terakhir dari Karang Taruna sampai kerep Bali RW Tlogosari Sambikerep Kecamatan Sambikerep Surabaya. Yang diminta masih menggadang-gadang Jogja Istimewa. Lagu terakhir yang istimewa juga. Neng. Nyanyi sendiri tak Mas? Hah? Mandiri dia, cowok Mas. Nadai Jawa. Cowok jadi ya yuk aku gak ngerepoti kok. Oh, ya. Enggak apa-apa neng. Oke. Mungkin yang makai pinaki wonten acara budaya Budaya Sekarsari. Sekarsari. Ngapunten kok sokan kok dilu banget ki sampun cekapan iki. Kok dromos niku. Nggih sembah nuwun. Yo 12 Jogja istimewa. Sinar. Kanggo Umi Kang. Kayaknya bisa. Jaluk bisa. Iya. Oh. Juha Sambikerep 2005. Malah gue si Cito guys. Ayo. Ane koyo mangan lawosan. Saksa onone. Sing penting ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Soal cucu tresno kuro kowe bakal madu. Rasane wong kang lagi kandro tak perjuangke tekan jalur melengko kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nopo-nopo anane tresno ora bakal mlete kowe aja sumelang tresno ora bakal hilang ibarat koyo kota Surabaya tresno hujan istimewa. Aku sing nyanyi bakal sing nyawer bagus. Oke. Luar biasa. Oh gak gelem rugi ya. Aku sing nyanyi bakal sing nyawer. Lah iya. Bersama BHC Audio. Saya ganti sing kene, sing kene. Sing kene kan mari. Oh iya iya. Ya, Duit teh Mas. gak apa-apa maneh kok. Saya kene ya. Kok maneh ya. Ada kok kayak diapit ngene. Mangan tempe rasane koyo mangan lawo sate. Sajan sakonone sing penting ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Susu tresno kuro
biasa. Oke, bersama apa? Trio Irama Jos. Mangan tempe rasane koyo mangan lawosane. Namane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Mau sama cucu tersemburo kowe abang tak madu. Rasane bongkar lagi kado. Tak berjuang ke sampai apa? Sampai janur melengko. Kowe siji aku bangga karo kowe. Gelem nopo-opo anane terus ora bakal mlete. Kowe ojo sumalang terus aku ora bakal ilang. Karakoyo kutha Surabaya terus pujan Istimewa. Karakoyo kutha Surabaya terus pujan istimewa. Terima kasih. Oke, makasih. Nggih, terima kasih. Jogja istimewa. Taruna sampai kerep. Nggih, Mas. Suarane bagus iki nak. Jurnis suka eling las padha. Monggo cak-cek langsung kemawon. Makanya duojo jangan ngono aja ngene. Nggih, monggo. Monggo properti. Ya. Rogo Budaya Wijaya.
Dengan kereta malam ku pulang sendiri, mengikuti rasa rindu pada kampung halamanku, pada ayah yang menunggu, pada ibu yang mengasihiku. Duduk di hadapanku seorang ibu dengan wajah sendu, sendu kelabu, penuh rasa haru ia menatapku, penuh rasa haru ia menatapku, seakan ingin memeluk diriku. Ia lalu bercerita tentang anak gadisnya yang telah tiada karena sakit dan tak terobati, yang wajahnya mirip denganku, yang wajahnya mirip denganku. Budi Wijaya iki. Oh ya. Ya ya. Ya ya. Terima kasih.